nang wong iki. KTP ini. Anak DE 100 salai. Asli lah iki. Tak boleh ya wis wong iki aku kenal. Iki mai. Kesini iki. Iki. Wah, kaya iki umai. Mana lek kak iki? Tau petuk banyak. Wongnya meneng di emper lagi. Iya iki kaya iki. Iya iki umai. Kula nuwun. Assalamualaikum. Nah, di wong iki. Waalaikumsalam. Siapa ya? Sampean cing namine Muhammad Andri Rosiding nggih. Iya, nah boleh. Aku mang pas mlaku ndek kilene masjid iku nemokno dompet iki, Pak. Moro tak delok KTP niku. Kayak kenal ambek wong iki, Cak. Tibake sampean, Cak. Sik. Tak delok esek, Dek. Celanaku iya nek tekku iku. Tak delok esek ya. Nggih, Cak. Iya, gak ono. Tekku temen berarti mang iku. Nuwun sewu nggih. Oh iya, durung tak lawane ngombe mang. Kopi wis ya? Sakit sowen. Ya sik, terono. Kilo min. Oh iya le, dompetku iku. Delok sik. Nggih, wis sampean cek, Bun. Iki bener dompetku le. Tapi isine mau 100.000 sak lembar. Iki kok dadi wakeh ngene. Oh, nggih, Pak. Kula wau ijono receh, tapi genep 100.000, Pak, seestu. Apa oleh kok dijono receh? Ya nggih, Pak. Soale biyen aku pas dhisik iku aku nemokno dompet. Kan iku isine wungkul. Moro tak kekno wong iku. Aku gak dikeki persenan, polahe duweke wungkul kabeh. Dadi mang iki tak ijoli receh, beke aku oleh persenan. Iya nek tak perseni le. Ya jelas sampean perseni, Cak. Wong iku mang duweke receh kabeh. Untung ae iki sampean temokno. Wah iki ya pas gawe nyarutang. Tak perseni liya, gelem apa enggak? Sak kerja sampean, Cak. Ya sik, tak jupuke tanang ndek kene sik ya. Nggih, Bun. Wis tak perseni iki ae. Iki wis bukan ndek omahmu kono. Iki opo isine, Cak? Bukan kok ndek omahmu ae. Aku lek duwe ora ono. Iku pas gawe nyarutang. Ngene kula gak enak dhewe kali sampean, Cak. Gak apa-apa. Aku dhewe ya gak ero iku isine apa. Wis bukaan ndek omahmu kono. Bukan ndek omahmu. Iya, aja ndek kene kok kaget. Ya wis, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Ya wis aku dhewe matur suwun ya, ya wis ditemokno dompetku. Nggih, kula nggih matur suwun sampean wis ngenehi kula niki apa iki sini. Iya wis. Nggih, Pun. Kula pamit. Ya wis, hati-hati wis ya. Nggih. Kupluknya Mas Kari. Nggih. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kayak ingin wong iki karo isine opo. Untung wis ketemu. Oh, tanah. Kai. Ini lah. Malang. Jalan apa mat? Subscribe. Subscribe. Clear, bosok gak clear ngerti ya. Bahasa Inggris subscribe. Terus Subscribe. subscribe. terus. Komen di sini, like. Yo, ojo lali lo yo. Ojo lali. Komen